aja duwe ketanda tangan kebijakan tanah nganggo 2 tahun sita negara arip rekening ora tau dibuka 3 bulan diblokir dibekukan engko aturan maning bujang-bujang sing urung bojo-bojo 3 bulan blokir repot randa-randa sing ora Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho illah wa liridho irrasul wa li ijabatil mas'ul wa ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa madahum bisanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yatba'ul mayyita thalathun fayarji'u isnani wa yabqa wahidu yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa amaluhu amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram janabal kurama wal fudala, para alim, para kiai wonten ing Sikampuh Grumbul Brubahan. Jar-jar kula perubahan. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Rama Kyai Haji Muhammad Syaibani, ingkang tansah kula hormati Imam Musholla Nur Huda Mas Kyai Tamsir, lan sedaya para dewan masyayikh, para kiai kepareng sama rawuh ingkang tansah kula hormati, kula muliaken, kula ta'zimi, ingkang tansah kula hormati pemerintah Desa Sikampuh, yang terhormat Bapak Pak Lurah Amin, ingkang tansah kula hormati dal sedaya jenjang perangkatipun Pak RT 3 RW 1 ingkang tansah kula hormati kepareng rawuh jajaran panitia wonten ing Musholla Nur Huda ingkang tansah kula tresnani, keluarga besar Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IPPNU ingkang tansah kula banggaken, kula tresnani, ingkang tansah kula banggaken sedaya para santriwan santriwati, wali santri kepareng sama rawuh ingkang tansah kula tresnani, kula hormati, lan sedaya para penduduk swarga. Dok dugi ngriki jan kula bombong tur seneng, tak sawang-sawang semringah kabeh. Sing jelas wajah semringah, sing jelas niki insyaallah potongan swarga kabeh. Ya mung potongane tok. Ning ya alhamdulillah. Alhamdulillah dalu menika para rawuh, kula pribadi lan kita sedaya
saged dipertemuaken kali Allah, paringi sehat, paringi sempat, paringi kuat. Ya kuat, ya sehat, ya sempat, saged nderek-nderek mahabbah datang Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dene sholawat salam kasanjungaken datang beliau Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun dunya lan akhirat benjang. Amin Allahumma amin. Empun Pak mboten usah dibungkus mawon mangke. Mboten usah sampun pun kresek wonten Bu nih. Nggih, pun nggih. Pun sampun karo nampani. Nggih. Alhamdulillah matur nuwun nggih Pak. Nggih, matur nuwun sanget muga-muga berubahan sangsaya berkah, umumipun si kampus tambah makmur. Allahumma ki barokahe kalian Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Niki ngapunten, saben-saben wulan Mulud sing mesti ora ndi bae. Ora si kampo, ora Gemarang ya Pak. Ora Kayu Langit, ora Karanggondang dan sekitarnya ndi bae. Umume si kampo mlebu wulane wulan muludan. Mestine ana pertanyaan lare-lare. Mas Ulin kalem. Muludan barang apik nggih. Milade Kanjeng Nabi leres. Lahire Kanjeng Nabi yang diperingati secara umum piyayi 3 lahirnya. Lintunipun adalah hari kapundhute diwastani dengan khol. Hari kapundhute, hari sedane, hari wafatipun khol Mbah Gusdur, khol Diponegoro, khol Mbah Hasyim Asy'ari dan sedoyo. Berarti dinten kapundhutipun yang diperingati secara umum dan luas dan diperingati lahirnya niku naming 3. Setunggal tanggal 12 Rabiul Awal. Sinten Mbah Kanjeng Nabi. Tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Tahun terkenale. Nang desa-desa nang kampung-kampung, Gusti Kanjeng Nabi lahire ana ing Mekah. Dinane Isnin 12 Mulud tahun gajah. Ya niku. Ingkang ibu asmane Siti Aminah, ingkang Romo asmane Sayyid Abdullah. Nomor kali yang diperingati tanggal 20 Desember oleh tangga kulon jenengan, dulur kulon jenengan, diperingati hari Natal kelahiran Isa Al-Masih. Sing nomor 3 selikur April ke junjungan ibu-ibu. Langsung pada hafal. Ibu kita Ibu Mumbok, Ibu kita Kartini, Raden Ajeng Kartini, gerakan perubahan niku. Lintunipun hari kapundhute wafate khol Mbah Hasyim Asy'ari, khol Syabdul Qadir Al-Jailani, khal sebagainya, khal manakib sing dewas perjalanan yang diperingati lahir naming 3 niki. Lah kita nderek 12 Rabiul Awal. Jeng Nabi kapundhut niku ninggalaken sahabat cacahipun kurang lebih 124.000 sahabat dengan berbagai kelas. Lho kok kelas Mas? Nggih, mergane tingkatan sahabat ya tetap beda-beda. Onten sahabat yang papan atas, cinten Khulafaur Rasyidin, sinten Mbah Abu Bakar, Mbah Umar, Mbah Utsman, Mbah Abu Bakar, Utsman, Umar, Mbah Ali dan sedoyo. Berarti tingkatan atas, khalifah. Wonten dari kalangan Ansor, wonten dari kalangan yang paling bawah niku maksudnya lare-lare sing berjumpa kalian Kanjeng Nabi. Sami wonten sahabat ingkang ngalim, sinten asmanipun contonipun ingkang derek mondok teng Kanjeng Nabi teng pundi asmanipun Suffah.
Derek mondok teng Sufah emperan sing dibangun rota inggil niku naminipun Sufah, salah satunya adalah yang siang malam untuk waktu kagem Kanjeng Nabi, salah satunya adalah Abu Hurairah. Mulane Pak Lurah menawi maos kitab maos hadis rata-rata sing dipanggihi an Abi Hurairah, an Abi Hurairah, an Abi Hurairah. Kenapa siang malam didedikasikan untuk Kanjeng Nabi? Jadi perawi paling kathah Abu Hurairah. Terus mboten sedaya sahabat kados kelas Abu Hurairah. Wonten sing nembe ketemu sepisan, wonten sing ketemu kadangkala denggelungan, setahun sepisan, seminggu sepisan. Ngaten niku juga diwastani sahabat mung kelase beda. Mesti ini pun beda. Kenapa sahabat tidak memperingati acara lahir Kanjeng Nabi? Jare mulutan barang apik. Jawabannya simpel. Kenapa sahabat mboten damel mulutan peringatan lahiripun Kanjeng Nabi? Kenapa? Kangene karo Kanjeng Nabi ana tambane. Rindune karo Kanjeng Nabi wonten tambane. Jenengan kangen kali kula hari ini tambane anak, ora weruh wonge fotone anak. Ora weruh fotone TikToke anak, YouTube anak, bannere anak. Contoh. Lah nek masyarakat Cikambu berubahan kangen karo Kanjeng Nabi, pripun? Fotone mboten wonten. Gambare mboten wonten. Ngaten? Wontenipun menggambarkan, dengan itu pun dibantu oleh para ulama, salah satunya adalah Syekh Ja'far Al-Barzanji. Sinten Mbah Ja'far Al-Barzanji sing ditamelaken kitab asmanipun Maulid Al-Barzanji. Barzanji diwaca cara berubahan terkenal berjanjen. Arep ngendi yo berjanjenan. Tadi nggak kresek, nggak ada senek kayak gue. Ya memang penting mulutan ki syaratnya papat. Mulutan niku kita peringati lahir Mbah Kanjeng Nabi syaratnya papat. Setunggal kumpul-kumpul minimal lebih kang siji, jeneng kumpul-kumpul ya lebih kang siji. Minimal syukur-syukur semuanya akeh. Ana pira ki 4.500 wong. Luar biasa. Sing nomor loro bacakan Quran. Sing nomor telu dibacakan Sirah Nabawiyah, perjalanan Kanjeng Nabi, dibacakan biografi Kanjeng Nabi, komplit nek perkara sejarah Al-Barzanji. Niki nek perkara sejarah Kanjeng Nabi niku teng Al-Barzanji dari nasab-nasabe niku. Sing nomor 4, nomor 3 baca berjanji, nomor 4 adalah niki ya mandan penting apa Bu? Ana panganane. Niku ana gedang, ana anggur, ana jeruk, ana senek, ana apa mulane bapak-bapak nang saya kampung nek ibu-ibu jare pamit arep mangkat ngaji mulutan kok nggawa tas kresek gede-gede aja gumun, nggawa ada lemper. Niku penting daharan barokah di sewanakan datang Kanjeng Nabi diwasakan salat mahabbah kalian Kanjeng. Jadi simple nopo sahabat ora perlu mulutan, ndak perlu. Kenapa? Kangene ana tambane duwe perkara napa kantun sowan, walaupun sowane Kanjeng sowane sahabat kali Kanjeng Nabi ngerti waktu, ora asal sowan boten. Sahabat niku ngerti waktu, kapan Kanjeng Nabi milik umat, kapan Kanjeng Nabi milik keluarga. Ketika Kanjeng Nabi kondur milik dalam, milik keluarga, sahabat ora wani sowan. Kenapa? Ganggu. Tapi ketika Kanjeng Nabi medal, sholat, ngaos, dakwah, maka sahabat meyakinkan ini sudah milik umum. Badai ngaos, badai tanglet, badai nopo langsung kepanggih Kanjeng Nabi. Derek sholat karo Kanjeng Nabi, derek ngaos kali Kanjeng Nabi, lengganteng emperan kali Kanjeng Nabi, emper masjid, teras masjid, serambi masjid, kepena. Lah masyarakat Cikampu rindu karo Kanjeng Nabi pripun? Aduh 1400 tahun yang lalu. Aduh Cilacap ngantek dugi Mekah Medina, nyabrang segara, nyabrang gunung, nyabrang Sumatera apa sing ora. Aduh pol-polan. Jarak waktu, jarak tempat. Kemudian wajah Kanjeng Nabi ndak kita kenali kaya ngopo gambarane, ndak ada fotone, gambare orang anak TikToke langka. Mboten wonten Instagram ya orang anak WA-ne ya babar blas. Niki contoh biyen wonten sahabat anyaran niki, sahabat anyaran dinane dina Jumat Kanjeng Nabi lagi khutbah Jumat. Delala waktu semono Madinah mengalami panasnya pol-polan, kemarau berkepanjangan. Lagi sing kamu nembe rong dina urung udan. Berarti pada baik karo ngene nyong ya. Berarti langitnya kan pada baik, berarti langitnya.
Lah niki bisa sing pirang-pirang bulan meh tahun-tahunan langka udan kang mangka posisikan watu karo pasir bleduk ngamba-amba pirang-pirang wis pokoke luar biasa pasir bleduk debu wedi dan sebagainya. Akhirnya sahabat niki matur posisine lagi khutbah Jumat Kanjeng Nabi, posisine lagi khutbah Jumat. Wonten sahabat anyaran ngendek nyerandu dawuhe Kanjeng Nabi niki mboten ceramah tapi khutbah Jumat. Sahabat anyaran. Jadi santri lawas karo santri anyar sing mesti tetep beda akhlake. Nggih. Lah niki wonten sahabat anyaran. Umpamane rada kurang ajar wong patute wong anyaran. Niku lagi tinduk, Kanjeng Nabi lagi khutbah. Tinduk. Kanjeng Nabi, tolong niki Kanjeng Nabi. Kenang apa? Niki Madinah leranana udan pirang-pirang wulan meh pirang-pirang tahun ora mudhun udan akibate kewan-kewan pada mati. Wit-witan pada mati, woh-wohan pada mati, godhong-godhong pada mati, kewan-kewan cilik pada mati, kewan gede pada mati, nganti wong-wong pada sedo mati. Kewan-kewan sami mati, menungso tiang-tiang sami sedo. Nah, niku mati. Ora sisan mudar. Kewan-kewan pada mati, wit-witan ambrol mati kabeh, tiang-tiang sami sedo, tiang-tiang sami kapundhut pejah. Niki pripun Kanjeng Nabi? Dalan-dalan sami pedhot, mergane dadi awu kabeh, dadi pasir kabeh. Niku ora ana udan pirang-pirang taun. Pripun Kanjeng Nabi? Karepmu kula nyuwun dhateng jenengan Kanjeng Nabi, keparengan jenengan niku ndonga teng Allah ben enggal-enggal udan. Jeng Nabi piyayine jembar atine lagi khutbah wong ngerti niku sahabat anyaran tetep direspon ya. Jeng Nabi ndonga, Jeng Nabi berdoa. Dongane napa? Allahumma aghisni, Allahumma aghisni, Allahumma aghisni. Ya Allah kula nyuwun tulung, ya Allah kula nyuwun tulung, ya Allah kula nyuwun tulung udan. Nyuwun tulung sepadas udan nyuwun teng Allah. Langsung sahabat ngertos mukjizate Kanjeng Nabi ndonga udan ora let suwe sing mone panas ngendang-endang padange gemleber kaya nika kok dadi mendung ireng peteng dedet bres udan seminggu ora mandeg. Dur-duran Bu. Madinah seneng hore udan tinteni pirang-pirang tahun Mbak. Lagi sing ngenteni pirang bulan be senenge pol-polan udan hore. Kopi ngenteni pirang-pirang pirang-pirang tahun nembe ana udan seneng banget. Sedina bombong, rong dina bunga, telung dina seneng, patang dina bahagia, limang dina was-was, 6 dina nih bingung, 7 dina nih geger. Gegere kepriwe? Banjir. Lho iya, sanak iki mudhun tekan pun, mriki rondo mundak tekan dengkul, selasuwe tekan pupu, selasuwe ala wudel geger. Aduh, faqalat ahlul Madinah, wong Madinah sami gembar, sail, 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 banjir, banjir, banjir. Mah mulane genjang nek ana banjir kok wong bahan kok ngomongnya sail, sail, kue lagi ngomong banjir utung ngundangi kaki sail. Sail, sail, banjir, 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 geger. Dina jemua maning, jemua ketemu jemua seminggu niku pas. Jemua ketemu jemua, Jeng Nabi niku sekhutbah Jumat malih di tempat yang sama di waktu yang sama. Mung letih seminggu. Tiang niku malih, sing nyuwun malih teng Kanjeng Nabi, Jeng Nabi, apa meneh, napa maning? Kok mbok wingi njaluk udan nggih. Terus karepmu kon terang Jeng Nabi. Lah terus lah niki pripun udan ya udan ngajak kaya kekelewian overdosis. Karepe kaya niku. Terus karepmu jenengan tulung Jeng Nabi, jenengan nyuntang Allah supaya nek terang. Jeng Nabi ndonga, Allahumma hawalaina wala alaina. Dongane niku. Hawalaina wala alaina, hawalaina wala alaina. Gusti udan ning aja nang kene nang sekitaran Madinah. Dadi nek nang sikampung umpamane ana pawang udan, ngapunten, pawang udan dikatakan nyuwun teng Allah niku mboten menolak udan Pak. Ora udane kon aja mudhun diunggah maning teng langit mboten.
Jare pawong udan ora sitab udan kemudian dungane teng langit balik maneh teng dhuwur mboten. Tetep udan ning aja nang kene. Yang minggir ngulon maring maos. Ngidul adipala. Ngetan tekan Mergawati ngana pucung ngalor tekan Sampang sing padang kroya tegese kaya niku. Mboten nolak udan mboten, nolak rahmat sami mawon. Berkah ditolak mboten tapi disingkiraken aja nang kene sedela. Nah, dan niku Kanjeng Nabi mengajarkan ngaten. Akhirnya sing mone awan mendung peteng dedet nang Madinah, Kanjeng Nabi ndonga niku langsung pecah mendung ireng dedet nikah, langsung padang biar tapi kan sekitar Madinah sing udan. Niku sahabat sedaya menyaksikan mukjizat Nabi. Kanjeng Nabi nyuwun udan Jawa, nyuwun terang-terang Kanjeng Nabi. Lah kadang kala kula ndonga saka walik, jaluk udan malah terang, jaluk terang malah udan. Niki wajar wong mboten Kanjeng Nabi. Sahabat ngertos sedaya Kanjeng Nabi dongane landhep. Mukjizate Kanjeng Nabi nganti Sayyidah Aisyah wengi-wengi dalun-dalul badhe ndondomi dome niku tiba dawah dalu-dalu padahal niku kan mboten mester, mboten tekel, mboten napa malih granit, mboten pasir kali watu. Tiba nang salah-salahne pasir watu, peteng-peteng ora weruh, Kanjeng Nabi mlebet teng kamar langsung ketinggal dome. Berarti wajah Kanjeng Nabi bersinar padang niku Kanjeng Nabi. Mulane wonten syair Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate. Saya akhlake lan martabate tiang kang muji terang repote sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggalim. 15 setok sing apal. Watake sabar manahe ikhlas teng tiang miskin piyambake welas sareng sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina hasbunallah wa ni'mal maula wa ni'man hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal wa ni'man Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungso gawe langit lan segara titahe maneka warna gawe bumi lan wit-witan uga lintang lan rembulan gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan Gusti Allah iku siji ora ana kang madani tanpa ibu tanpa bapak tanpa garwa tanpa putra tanpa dulur tanpa kanca uga tanpa sapa-sapa Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma' sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi
sallallahu Muhammad. Nganti wonten kitab naminipun Dalailul Ijaz niku bahas kumpulan kitab-kitab niku teng mriku bahas mukjizat-mukjizat Kanjeng Nabi. Nek Nabi niku mukjizat, nek wali niku karomah, nek wong biasa diparing istimewa, spesial kados martabak. Niku naminipun maunah. Spesial istimewa dan mulane saben tiyang niku wali niku punya kelebihan masing-masing naminipun karomah. Wonten sing diparingi karomah bidang kesekten, diparingi karomah bidang ekonomi, diparingi paromah bidang napa-napa. Mulane ibune jagumun. Wonten kiai mlebet politik, wonten santri masuk teng perpolitikan. Apa penting Mas? Penting. Sebabnya kiai ahli agama niku dibagi dadi sekawan dan ini penting kudu anak. Satu asmanipun Kiai Sumur, kalih asmanipun Kiai Tutur, tiga asmanipun Kiai Sembur, nomor papat asmanipun Kiai Catur. Sumur, Tutur, Sembur, Catur. Baleni sumur, catur, sumur, tutur, sembur, catur. Sumur, sembur, Ki maksudnya kepriwe? Aya niki. Kiai niku pewaris Nabi, al ulama warathatul anbiya. Jeneng Nabi ya pemimpin agama, ya pemimpin negara. Satu Kiai Sumur. Mulane ibu nek syair wali sanga kan nonton Sunan Gresik kondang ilmu dagangi, Sunan Ampel falsafah molimone. Ayo niku nganti Sunan Kalijogo wayangane, dan Sunan Muria ngemu tradisine sampai kepada Sunan Gunung Jati politike. Ada niku sami. Para kiai niku dibagi tiga dan ini harus selalu ada. Setunggal Kiai Sumur. Sumur siapa? Sumur niku ya sumur sumbering banyu, sumur nggo nyusu sak umur-umur. Sinten para ulama, para kiai, para alim ingkang bedah kitab, ingkang memfatwakan halal haram ki haram niku mun dipikir, mun dikaji wangsul. Nomor kali asmanipun Kiai Tutur. Contone salah satunya adalah mubalik. Dados ngapunten, mubalik ora kena berlawanan menandingi fatwa Kiai Sumur. Kenapa? Kiai Sumur adalah tuke banyu, mubalik adalah paralone. Kiai Sumur adalah sumbering banyu, dan sumbering toya tuke banyu, kemudian mubalik adalah nopo pipa paralon. Berarti apa sing difatwakan ulama disampaikan kepada jamaah lantaran Kiai Tutur. Biyen wonten Kiai dai sejuta umat, sinten Bu? Kiai Haji Zainuddin MZ. Ibune terpesona kalimat yang dirangkai dilepokna ati, ibune dadi adem atine niku dengan kata-kata yang indah. Nggih, kaya dene Nabi Dawud dengan suara yang indah, kaya dene Nabi Dawud, Nabi Yusuf dan sebagainya. Niku Bu. Nomor 3 Kiai Sembur, mertambak, obat-obatan, donga-donga. Ibune diruqyah, biyen zaman corona diruqyah, gara-gara jin corona, gara-gara jin mekar. Cicilan ora rampung-rampung. Ndene kutune diruqyah. Niku mulane ngapunten sami kali wali. Wali luwih jero malih. Wonten ulama ahli Quran, naminipun salah satunya adalah Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Ghabir Sajamatil Kubro. Lambat Jamatil Kubro niku badhe nandur Islam, tapi kan tanah Jawa ana res-rese. Mulane kudu diresiki. Sapa sing resiki? Ulama ahli hikmah sing urusan barang gaib, sudah punya bidangnya masing-masing. Sinten? Sayyid Syamsuddin Al-Bakir Al-Farsi, terkenal Syekh Subakir. Petilasan ibu nenek ziarah, petilasan teng Gunung Tidar, mulane dijenengi Gunung Tidar. Kenang apa? Angker-angkere punjer tanah Jawa jenenge Gunung Tidar. Biyen mlebu ngono pilihan mung loro pilihane. Napa? Tidar, ora mati ya mudar. Dari milih bakal kas loro gue. Pada bae.
saking angkere. Mulane Mbah Jumatil Kubra ngundangnya ke tira resiki sing urusan barang gaib. Kita ndak bisa menolak barang gaib. Bagaimanapun kita tetap berdampingan, bahkan yang kita sembah gaib. Malaikat gaib, iblis gaib, ajal setan niku malaikat gaib. Ngoten niku Bu. Apalagi perkara iblis niku setan niku gaib. Kita tetap brayan karo barang gaib mung wujude kayatene banyu karo lenga. Ketone bareng ning ora bisa campur. Ya brayan wis. Tapi nek Mbah Kanjeng Nabi dawuh sing jenenge setan ya kudu dimungsuhi. Inna syaitana lakum aduwwun fatakhiduhu aduwa. Innama yad'u hisbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Setan kuwi mungsuh sing nyata, mulane karena setan mungsuh, mulane kudu dimungsuhi. Mbah Subakir numbal tanah Jawa. Terus malih wis dadi ditumbal tanah Jawa penting ilang res-rese aja ganggu. Ya wis diadem. Ana maning masalahe lagi dakwa gununge jebluk dar der. Akibatnya kena lagi sembahyang gununge meledos melayu kabeh. Lagi ana mercon pe pada melayu kabeh. Lagi ana lindu pe pada metu kabeh lendro. Sing ana menggembar lindunya hatiku ya niku. Linda lindu lah wis geger lindu geger apa geger gunungnya jeblok geger gunungnya cetor. Akhirnya Mbah Jumatil Kubra kelingan ayat sing nang gunung jeblok ya kaya dene menungsa anakalane watuk lumrah, anakalane mriyang wajar, anakalane grimisen watuk lumrah, grimisen sering nonton lumrah, masuk angin wajar, sami gunung nggih sami. Waktune watuk wayahe watuk erupsi biasa ning ditakdir aja ngerusak. Kita umat Kanjeng Nabi lagi pada belajar ngaji, lagi pada belajar hukum, lagi pada belajar sholat, akhirnya gunung kaya ngapa wedine karo Quran. Maksudnya kepriwe? Gunung gedene kaya nika tetap makhluk. Lah makhluk ana sing gawe sapa? Pangeran. Lah pangeran duwe ayat asmanipun kalamullah rupane ayat Quran. Akhirnya kecekel ana kalimat teng Quran, lau anzalna hadzal Quran ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Gunung gedene kaya nika wedine karo Quran. Kaya ngapa gunung tetap makhluk ana sing nyitak sapa? Pangeran kagungan kalam asamanipun ayat Quran. Masa iya ana abdi wani karo bendara? Mboten. Akhirnya oleh Mbah Jumatil Kubra tewasaken Quran lau anzalna hadzal Quran niku oleh Mbah Marijan juru kunci Merapi. Panjenengan Mbah Marijan Allah yarham muga-muga jembar kubur padang dalane. Mbah Marijan suwargi ketika Merapi hurik maos kidung jenenge kidung kacer. Donga wong Jawa kan nek ana apa ngitung bayine meneng apa nangis baik bocah nang apa tenang nangis baik panas baik jebule demarinon sundulen kayane lah bocah nangis pirang-pirang sebab bocah nangis pirang-pirang sebab ana sing nembe vaksin campak sebagainya nangis lumrahe ana sing ya mik mau gue Bu sundulan ana apa sebagainya ya pernah sebab ketene bocah nangis bae apa gangguan apa ya diwacana tongane sing Jawa ono kidung ya kena pitik tulak pitik tukung cara Jawa ya bisa niku sami kali Mbah Marijan donga Jawa jenenge apa kidung apa kidung kacer. Kenapa darane kacer barang diteliti kidung kacer jebule terjemahan dari kalimat Allah lau anzalna hadzal Quran niku teng surah napa Pak? Teng surah Al-Hasyr. Wong Jawa ana cara kailate ngucap alibata kangelan metune kacer. Jane asline Al-Hasyr metune alhamdu wasiun ghaniyun wisanggeni warka udauron warkudara baror tasaunan beratasena kalimat syahadat kalimat sada ghadan roja'a fa'aula godo rujak polo. Wong Jawa syahadatain sekaten wong Jawa nggih Bu nggih niki
Ya nggih. Cobi niki. Niku Mbah Marijan, Mbah Jumatil Kubro. Kemudian kata selagi Mbah Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi. Niku berarti wonten Kiai Sembur nggih. Sudah punya bidangnya masing-masing. Lipun ini kadang-kadang deleng tang TikTok, lihat tang TikTok, ana sing gawe parodi, maksudnya dalam rangka ngeceng ngenyek menghina. Ana banyu diwacana Quran, ana banyu diwacana tonga. Tapi nek takon dasare apa nggih wonten dasare, Pak, wonten. Ora sah adu-adu. Sahih Bukhari nerangaken. Bukhari kegeden Abi Jamrah. Mukhtasar Abi Jamrah tang rego ngendikani. Tajridus sore nek mboten, Abi Jamrah nggih wonten. Wonten sahabat naminipun Abi Said Al-Khudri. Abi Said Al-Khudri niki mlebet teng perkampungan, mlebet teng pedalaman. Dilala sangune telas, sangune enteng, sangune habis njaluk tulung bantuan karo kepala suku, dipandang bisa ngrewangi. Begitu njaluk tulung malah dinyek, wis ora diwai dinyek sisan. Kan kalimatnya peyek ya peyek aja diremet-remet, ngenyek ya ngenyek ning aja banget. Mboten wis ora diwai, ngomong-ngomong ngomong warna-warna, ngelek-ngelek sisan. Akhirnya Allah mboten rida, Allah mboten terima sing ngawaki, ora terima sing momongi. Akhirnya ngana balik yo dudu panggonane wong melarat, gawe sepet rezekine nyong. Diomong kaya niku warna-warna. Ya wis wong tamu kon ya kondrong tamu. Kondor Abi Said medal saking daleme kepala suku, ora let suwe kepala suku tintup kala jengking. Allahumma tintup kala jengking abuh, ora kempes-kempes. Gede ora kempes-kempes. Akhirnya suwe maju ning suwe ditambani ora mari-mari, ora kempes-kempes. Akhirnya njaluk tulung. Keluarga sepakat kayak ngana coba njaluk tulung karo sing wingi dilarani atine. Oh, nang kono kula paham. Jebule wong mriyang tambane ora kumudu dokter, ora kemudu apa maring medis ora kudu. Kadangkala ana penyakit tambane sepele, tapi kuwi tambane dadi tambane apa? Njaluk ngapura maring sapa wong sing tau dilarani kelawan omongan perilaku kula jenengan. Dilegak-legak na atine, ana sing ganjel nang ati. Mungkin hari ini kita kadangkala ngrasani wong, larani atine wong, akhire kayang ganjel nang ati. Akhire dadi ya penyakit niku. Dadi penyakit, mulane ora kabeh penyakit mari gara-gara disuntik orang mung kuwe. Kadangkala penyakit simple, marine simple. Apa Bu? Mung njaluk legane wong sing tau dilarani, mung njaluk ngapura maring wong sing tau dilarani. Nggih, kana atine lega ya kene insyaallah mari wong lega wis. Bombong wis lega. Nggih Bu, niku pelajaran ngaten. Wis ngana njaluk tulung karo kae wingi sing dilarani Abi Said iya. Abi Said dijaluk tulung. Wahai Abi Said, ngapa? Kula njaluk tulung apa? Kae kepala suku sing wingin jenengan mungkin dilarani atine, kae nglarani atine sampean. Sampean digawe lara ati. Nang apa? Tintup kala jengking. Terus ora mari-mari. Karpe nggih mung sapa ngerti manggan jenengan nulungi. Abi Said wong lagi mumpung. Ngelingaken wong sing medhit, ngelingaken wong sing bakhil. Abi Said matur, aku gelem nambani tapi aku njaluk upah sisan gawe. Aku gelem nambani tapi aku njaluk upah. Upahe apa Abi Said? Ora akeh. Apa? Wedhus pira? Ora akeh. Pinten? 30 bae. Sumbut karo bandane kepala suku, sesuai karo medite kepala suku. Sumbut karo pelite kepala suku ya sesuai. 30 ya ora ana apa-apa ning go ngelingna ben aja medhit, ben aja bakhil, ana zakat, ana sedekah. Tapi kan tidak ada pemaksaan. Sampean gelem yayu dilakoni ora ya wis. Kan kepenak. Sampean kepengin mari yayu mbok sapa ngerti. Mari ya ngene bayarane rupane wedhus 30 ora ya ora apa-apa. Tidak ada pemaksaan. Sekali lagi tidak ada pemaksaan. Sampean gelem yayu, Rika gelem yayu, ora yo ora apa-apa kok. Mboten nonton pemaksaan. Tapi wong salah kepengin mari kepala suku ya deal-dealan. Wis barang deal Abi Said nambani. Ana japa, ana serana, ana tapa. Japane kena donga.
seranane rupane nganggo orang ngel-ngel nganggone banyu putih. Gelasnya ya gelas semen yang gede nih kurang lebih. Lah banyune kan datang golet nang kaleng. Iya pokoknya untung be orang kon gawe kopi dewek. Nyetak lunang-lunang nang dhuwur ya. Sana banyu. Anak japa, anak serana, anak tapa. Niki nggih pelajaran malih. Wong nang alam dunya langkah sing simsalapi mabrakadabra. Kabeh melalui proses. Pak Lurah dadi lurah proses, Pak Presiden, Pak Prabowo dadi presiden proses. 3 japa serana tapa. Pak Harto kadang-kala kita iri. Wih lho wong sugih keluarga cendana. Pak Tommy Soeharto duwe bandha akeh. Pak Bambang Tratmojo putrane Pak Harto duwe bandha akeh keluarga cendana. Kan kadang-kala iri nek wis sukses. Ngapunten nek Pak Bambang Tratmojo putrane Pak Harto duwe bandha sugih niku kudune wong anak macan ya paling ora gogor, ora mungkin cempek. Anak macan paling ora gogor, ora mungkin cempek. Pak Bambang Tratmojo ditaker bandane kurang luwih 40 triliun. Kuwi nunggu tuku dawet. Si kambu banjir dawet Pak. Ngelangi nang dhuwur dawet niki. Luar biasa. Niki japa serana tapa. Mbien Pak Harto zaman bayi tiasuh kali biyunge asmani punyi Sukira kaya nikah prihatin rekasa wong ora duwe. Jenengan iri nek wis sukses nyatane kaya niku prosesnya sapa sing gelem. Prosesnya sapa sing purun ndak ada ngertine barang sukses barang tadi sapa-sapa ngaku dulur kayak Pak Harto kayak Lili Kenyong dan sebagainya. Wong suke ya kabeh-kabeh ngaku dulurku kayak dulurku lho niku. Tapi zamane rekasane Pak Harto, zaman bayine Pak Harto, zaman Nyi Sukira gendong ngenong-ngenong bayi Pak Harto, rekasane kaya ngapa? Japa serana tapa. Semua kita sama. Biyen bayine Pak Harto iya bayi, biyen bayine Pak Prabowo iya bayi, biyen bayine Pak Amin iya bayi, bayine kula iya bayi, pada rupane bayi. Bayi pada bayi janjine papat. Cici ajale dijanjini, rezekine takdire ngamale kabeh janjine wis ana. Nomor loro sama-sama apa? Wallahu akhrajakum mim butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Setiap bayi metu saka wetenge ibu kabeh pada la ta'lamuna syai'a. Apa? Orang ngerti apa-apa, orang ngerti nopo-nopo. Ora dumeke besok nang si kamu dadi calon lurah, lahir wis katokan ya ora. Besok Indonesia calon presiden laris nganggo apa kayak kelambi apa mboten. Semua kita sama, orang gawa apa-apa, orang duwe apa-apa, orang ngerti apa-apa, orang weruh apa-apa, orang paham apa-apa. Tapi bisa nih ngerti apa-apa, paham apa-apa, duwe apa-apa, sangu dewek atau disangoni nang wong tua sing telung perkara. Siji adalah jabat donga, loro adalah serana usaha, nomor telu adalah tirakat tapa, riyadhah cara bahasa pondok. Riyadhah tirakat ngeten donga serana tapa japa serana tapa ini japa donga serana usaha tapa tirakat sedoyo melalui proses ora sim salabim abra kadabra nggih Bu nggih nggih niki akhire Mbah Abi Said Al Khudri niku wau japa dongane orang ngel-angel mboten angel-angel. Ora sing laqad ja'akum ora nganggo kados dene thariqah mboten angel-angel dongane mboten angel-angel ora mboten al asmaq al idrisiyah ya ghiyazi inda kulli kurbatin wa mujibi inda kulli dawatin mboten nganggo hisi bahar mboten nganggo donga-donga sing angel-angel mboten. Thariqah sedaya punya donga andalan masing-masing. Thariqah Syadziliyah duwe kecekel dongan masing-masing. Satoreya, Syadziliyah, Naqsabandiyah, Qadiriyah, sedaya thariqah duwe donga andalan kunci masing-masing. Ternyata sing diwaos simpel, Pak. Napa? Mung trima Fatihah. Ibune mesti apal, lare-lare apal, kita semua apal. Dadi orang ngel-angel. Fatihah. Loro banyu sebagai serana. Nomor telu tapak sing mesti bisa landep sing maca sapa. Tongkat pada tongkat nek sing nyekel Sunan Bonang ya kena nggo nyadarna Sunan Kalijaga Branda Lokajaya. Tongkat pada tongkat nek sing nyekel Mbak Nabi Musa kena nggo bledak segara. Lah nek nyong sing nyekel paling nggo sapitik.
Lha wong kula tirakat ya ora bisa kon puasa ya angel kula nggih. Dadi hitungane ya ora pati landhep. Tapi nek sing nyekel Nabi Musa terima tongkat lawan sing nyekel Nabi Musa tapane mantep. Kekasih pangeran sisan kersane Allah mukjizat niku kersane Allah dadi balang segara meledak. Itu pun Nabi Musa mboten sepatus mikir balang-balang Allah sing ngersakaken. Memang syaratnya Nabi mboten angsal mikir. Syaratnya Nabi niku mboten angsal mikir napa malih ngesuk mangan apa ya mboten. Ngesuk kerja apa ya mboten. Syaratnya dadi Nabi mboten angsal mikir sedaya yang dilampahi dingendikani kali Nabi niku nderek kalawan Gusti Allah, ndak boleh mikir. Nik syaratnya Nabi ora kena mikir. Apa malih mikiri warna-warna mboten. Akhirnya tonga Fatihah diwacakna banyu segelas diunjukaken. Terima Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin sampai waladhdallin amin. Donga lajeng diunjuk kali kepala suku. Bismillahirrahmanirrahim. Ping pira ge? Ping 3. Iya, Mil. Alhamdulillah. Niki contoh Bu, kula mboten ngelak sih ora. Ngelak. Ngelak sih ora. Meniki lagi nyontoni bae, nyontoni ben Sinten Abi Said. Banyu tunjuk kepala suku. Kersane Allah, saya matur kersane Allah. Sedaya niku mergo kekudrah iradaik pangeran. Langsung penyakit saking Allah, mantun saking Allah. Kempes, mari. Jelek, mari. Gelem ora gelem, wingi janjine apa? Semari nambah wedhus 30. Nyangke wedhus 30 wong wingi nyung janji, ya juga bali. Ndak nenteng wedhus 30 digeret wedhuse digeret disembelih, dimasak, mateng, badhe didahar, nembe arep didahar kali Abi Said kon dadak kelingan. Nembe arep didahar teng tutuk, teng mulut, badhe mlebet teng mulut kelingan. Aduh, ki halal apa ora ya carane golete kaya kiye. Bingung Abi Said, tapi kan bingungnya anak tambane nopo sowan Kanjeng Nabi. Jeng Nabi apa kula nyuwun tulung niki perkara apa? Kan kalau wingi kula diceritakna ketemu kepala suku nganti dinup kala jengking akhirnya kula nambani tapi kan nikah kepala suku medit kibir sombong dan sebagainya kayak nikah ngono nggih akhirnya bikin perjanjian nek mari tak tambani nang gula arep diparingi kula njaluk wedhus 30 dipaksa apa ora mboten tidak ada pemaksaan tapi mereka gelem purun yo nyatane nggo ngelingna wong medit kaya carane ngono nggih. Pertanyaanmu ngapunten Kanjeng Nabi niki wedhus sing kula angsal kula dahar kula maem niku halal napa mboten? Halal mboten Bu? Jeneng kok wani mutusi sampean. Ngomong halal. Jeneng Nabi mboten ngendika halal ndak langsung ngaten tapi dawuh Kanjeng Nabi napa? Endi bagianku? Endi bagianku? Lho sebepe napa Kanjeng Nabi lho sampean Abi Sholih 30 wedhus ya gara-gara Fatihah. Lah Fatihah bisa lancar sing mulang sapa? Yen jenengan mulane endi bagianku? Nggih niku berarti kiai sembur saged Quran pembeda petunjuk nggih leres pembeda petunjuk ngeten kemudian juga dalam rangka obat hati ya obat fisik kulon jenengan barokah mukjizat Al-Quran mukjizat terbesar Kanjeng Nabi nek cara Nabi Musa kan tongkat Nabi Soleh bisa ngedalakan bayi onta saka watu kemudian Nabi Ibrahim dibakar ora pasah mukjizat saking Allah Nabi Yusuf kenggandrengane Nabi Dawud gawe bajak rupane pakaian perang baju saking wesi niku diparingi kelebihan teng Allah. Tapi Nabi Muhammad paling seneng adalah napa? Paling ageng rupane Al-Qur'an. Kok saged? Kenapa? Kalau njeng Nabi kok remene mukjizate rupane kaya Nabi Musa tongkat. Sing bisa percaya anane tongkat kan pada saat itu sing weruh tongkate. Sing nderek nyekseni bisa nih percaya karena Nabi berbanget yang percaya kekuatan ini kan kudu sing nyekseni kayak Nabi Ibrahim bin dibakar nyekseni kudu ana simbole Nabi Musa rupane tongkat dan sebagainya tapi menawi Nabi Muhammad remen kali Quran kenapa mukjizat terbesar Kanjeng Nabi Quran baru kayak anane Quran dadi wong ora gampang kesuh ora gampang marah-marah
Dadi pedoman itu ki kula jenengan niki tur bisa nyafaati niki barokah Al-Qur'an. Mulane ora ketang seayat masyarakat Sikampu kudu gondelan karo Al-Qur'an walau bi ayatin, ora ketang mung satu ayat. Allahumma niki nggih Bu, barokah napa? Kiai Sembur. Sing nomor 4 Kiai Catur. Catur siapa? Catur identik karo strategi. Berarti nopo? Politik. Saiki nek jenengan karepe moyoki kiai kok melu politik, gigi fokus mulang, gigi fokus karo santrine, tetap harus ada walaupun aja kabeh tur aja babar blas. Tetap harus ada walaupun ora kabeh tur aja nganti ora babar blas, harus ada. Kenapa? Nek para sing ahli agama, tiang-tiang santri, lare-lare santri sing ngerti agama ora gelem terjun teng politik, akibatnya adalah politik Indonesia dikuasani karo wong sing ado sekang agama. Barokah pemimpinnya Islam, contoh rosado-ado, barokah Pak Lurah Amin, caket kali para kiai, akibatnya salat kepenak, bahkan didukung. Pak Lurah gawe acara niki ayu. Kenapa? Pemimpinnya Islam. Pemimpinnya nopo ngayu bagyo karo acara-acara keislaman. Sami niku contoh kecil ngaten. Pak Lurah bikin ngaten niki untuk kegiatan mulutan ayu. Pak Lurah istiqosan ayu. Ngaten. Tapi ini lurah otoriter, presidennya otoriter aja gawe acara-acara ini itu, akhirnya kan mboten sae. Mulane barokah DPR gawe kebijakan, tanda tangan cret Islam dadi ageng, tanda tangan cret salat kari salat, ora ana teror. Coba kalau kita bayangkan pemimpinnya otoriter, pemimpinnya bahkan ngapunten benci karo Islam, pemimpin ini ku sengit keting karo Islam, salat tinggal-ngel, masjid kon aja dhuwur-dhuwur, adzan kon aja seru-seru dan sebagainya. Pripun cobi niku mbok nate Jumatan ora ulih, salah satunya seperti itu. Salah satunya seperti itu. Sana contoh nih gambaran Jumatan aja Jumatan, sembahyang aja nang masjid, nang omah bae. Nah, silaturahmi ora kena, arep ngaji ora bisa dan sebagainya. Ngaji virtual, sekolah virtual, ora ketang duraping suruh capetan rok, sembakan rok dan sebagainya. Niku Bu. Tapi barokah itu pemimpin Islam, seneng karo Islam, ngageng-ngageng napa menguntungkan Islam itu sendiri. Barokah napa punya kewenangan di dalam dunia pemerintahan. Mulane kudu ada, harus ada. Ning ora kena kabeh ya ora kena babar blas. Ora kena kabeh ya juga ora kena babar blas. Tetap harus ada. Nggo ngapa? Ngawal kepentingan politik sing bisa menguntungkan Islam. Allahumma alhamdulillah. Ibu nggih, jang Nabi niku ya pemimpin agama, ya pemimpin negara. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo sareng-sareng nadanipun bayati Mas, kula badhe matur syarat jejege negara ben barokah wis wingi ulang tahun 80 ora mung mandeg nang lomba-lomba truk, tapi juga diisi kemerdekaan. Syarat jejege negara sing patang perkara. Allahumma sholli ala Muhammad. Jejegipun negara patang perkara, nomor siji nganggo ilmune ulama, nomor loro adile pamangku kuasa, nomor telu wong kang sugih kersa loma, nomor papat wong kang fakir ahli ndonga. Iku mau syarat jejege negara, mugi negeri kita tebih ing rubeda, ayem tentrem adoh saking sambikala. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Wis bener tenan dawuhe para ulama kang kepincut kedudukan banda dunya
dunya mesti ancik-ancik pundrake wong liya laku zalim sarta goroh pada bangsa wis pada lalilan ora pada rumangsa tumindak dosa iku bakal disiksa siksaan dunya ora dadi ngapa siksa akhirat bakal mlebu neraka Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki lahi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami syarate cecek patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama nomor loro adile pamangku kuwasa nomor telu wong kang sugih kersa lumo nomor papat wong kang fakir ahli ndonga iku mau syarat ceceke negara mugi negeri kita tepih ing rubeda ayem tentrem adoh saking sambikala Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada daimatan bidawami mulki lahi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana adada ma fi ilmi daimatan wis pancen bener tenan dawuhe para ulama kang kepincut kedudukan padha dunya mesti ancik-ancik undake wong liya laku zalim sarta goroh padha bangsa wis do lali lan ora padha rumangsa tumindak dosa iku bakal disiksa siksa dunya ora dadi ngopo siksa akhirat bakal mlebu neraka Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada daimatan Allahumma Sayyidina adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan Salli wa sallim daiman ala hamada Salli wa sallim daiman ala hamada wala ali wala sahabi man qad wahada wala ali wala sahabi man qad wahada sarang-sarang sholli Allah iman ala hamada wala ali wala sahabi man qad wahada wala ali besok gede dadi wong agung becik titik anak wadon resik cilik ngaji besok gede dadi wong ngaji cilik ngaji besok gede
dadi wong aji sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashab man qad wahada wal ali wal ashab man qad wahada anak anung gede dhuwur lengkung-lengkung besok gede sugih ilmu dadi wong agung dadi wong taat sarta bekti bababio dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashab man qad wahada wal ali wal ashab man qad wahada ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a shani wa daraji عتبة يدي رب العالمين يا مهيل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك الله يا رفيع شاني ودرجي عتبة يدي عتبة يدي العالمين يا مهيل الجود يا مهيل Allahumma sholli ala Muhammad. Setan niku mungsu sing nyata. Mulane karena setan mungsu mulane kudu dimungsuhi. Kanjeng Nabi seneng karo 14 golongan. Karena 14 golongan niki masyarakat Sikampu sing dadi mungsuhe setan disenengi karo Kanjeng Nabi. Swarga niku mlebu kulon jenengan supaya mlebet swarga tapi dengan syarat dengan bidangnya kebiasaan kita masing-masing. Contoh jane ana 15 mungsuhe setan tapi kan paling utama adalah Kanjeng Nabi. Lah sing 14 adalah masyarakat Sikampu. 14 ki apa bae lan sapa bae. 14 niki siji imamun adil, pemimpin sing adil, hakimun adil, hakim sing adil. Misalnya kayak pejabat mlebet wonten swarga gampang, tapi jadilah pemimpin ingkang adil. Aja duwe ketanda tangan kebijakan tanah nganggo 2 tahun sita negara. Arif rekening ora tau dibuka 3 bulan diblokir, dibekukan. Engko ana aturan maning bujang-bujang sing urung bojo-bojo 3 bulan blokir. Repot. Randa-randa sing ora payu-payu disita negara iki bakal luput maning. Bahaya banget pokoknya aturan segeleme dhewek sebudile dhewek. Lah niku mulane masyaallah monggo ayo dadi bupati, ayo dadi pejabat napa mawon ingkang manfaat kagem umat kagem masyarakat gini ku silakan masuk dari jalur pemimpin hakim ingkang adil. Setunggal Kanjeng Nabi niki mungsu bebuyutan iblis. Nomor kali wonten Sikampu adalah pemimpin ingkang adil. Dan niki Pak amin kita doakan ingkang adil, ingkang amanah, ingkang selamat dunia akhirat. Allahumma
Sing nomor 3. Nomor 3 sapa ya? Ghaniyun mutawadzi, wong sugih sing lembah manah, sing ngandhap asor, tampilane biasa bae. Ora dumeh. Ngene gelang 3 kilo tinggo. Nganti sing leleng-leleng. Ya. Anu dumeh pamer gelang nang bareng acung-acung kae sotone krincing-krincing. Kae sotone lho acung-acung soto karo krincing. Maksudnya kepriwe kuwe? Sing nomor 3 wong sugih sing lembah manah. Ngaten berarti wong sombong disenengi karo setan. Sing nomor 3, sing nomor 4 tajirun shadiq, pedagang pengusaha ingkang jujur. Lah niki Bu, hari ini kita mungsu kita HP. Dodolan lantaran HP. Apa itu terserah kelambi mbora, tapi kan kadang kala sok ngapusi gampang-gampang dalane nglombok. Tul dan tul. Tuku apa ge? Promosi apik. Kelambi, daster, katrok, krokodil. Apa ya? Ihing maksudnya ya, dan sebagainya. Lambi tek tukune apa tekane apa. Niku kadang kala sok beda ya. Kayak tuku kucing nang jero karu. Hati-hati niki. Monggo silakan jenengan jalur pedagang sing mlebu swarga. Carane pedagang ingkang jujur. Dua bidangnya masing-masing. Setunggal Mbah Kanjeng Nabi, kali pemimpin lan hakim ingkang adil. Nomor 3 adalah wong sugih sing lembah manah. Anda pasor, ngaten. Sing nomor 4 tajirun shadiq, pedagang pengusaha ingkang jujur, pemborong ingkang jujur. Hati-hati. Sing nomor gangsal alimun musallin yatakhassau, wong sing ngalim khusuk dengan mulang, wong sing salat khusuk kanthi salate sing khusuk. Wong khusuk niku saestu Bu abot. Kula salat, kula mboten salat, kula belajar salat, Pak. Kulo seprene ya kulo belajar sholat, wong nyatane urung bisa khusyuk. Dadi ana bae sholat Allahu Akbar ke karnaval nganggo kelambi abang kok ya. Pikirane warna-warna. Dadi mulane kulo matur belajar sholat. Sholat ke barang angel. Wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khasi'in. Sholat ke barang abot kejabane wong sing pada khusyuk. Lah pertanyaannya adalah kepriwe nang Nur Huda dan sholatnya khusyuk senajan ora khusyuk nang perubahan sholatnya khusyuk senajan ora khusyuk, usahakan le sholat kandi berjamaah. Allahumma iki berarti wong sing sholat jamaah mergane khusyuk dadi mungsuhe setan. Nomor gangsal sing nomor 6 taibun sabitun, wong sing langgangaken nyuwun ngapura. Dela-dela istighfar astagfirullah, kepaduk astagfirullah, bar salat astagfirullah, sambar mledek astagfirullah. Ya mesti cilik-cilikan, astagfirullah, anak bledek astagfirullah, subhanallah, sing disebut Gusti Allah. Apa ora angger kepaduk sing metu apa? Kepaduk ludak apa metune apa? Kucing ya Bu nggih. Kucing gede. Iya ya Allah. Nomor 6 wong sing lenggangaken njaluk ngapura badha salat, monggo Bu aja langsung minggat. Bar salat aja langsung minggat, langsung plencing, langsung cekelan remote nonton Ikatan Cinta. Ya, nggih jare selek bubar kok Mas. Iya, selek bubar kok. Lenggah sekedap wiridan ndonga. Niku aja langsung tindak aja langsung menyat pada sholat, istighfar kerihin, syukur-syukur apal sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa anna abduka wa anna ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sanatu abu'u laka bi nikmatika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Lan kono ana kalimat abu ulaka binikmatika alayya, tegese wong njaluk ngapura barang bagus. Atau baminadz dzambi idza farata, cepet-cepet njaluk ngapura leres. Tapi aja mung njaluk ngapura, aja mung mandek nang mikiri luput tok, tapi juga karo ngeling-elingi nikmat sing wis diparingaken kalian Gusti Allah. Nggih. Kelingan dosa ape, kelingan luput mesti ayu. Kungkulan jenengan tetap jenenge kaya ngapa-ngapa ya tetap menungsa ya semenungsa.
Apa gue menungsa menung sok ora rumangsa, menungsa menus sing kakean padha ngaku dewek. Nyatane ora sapa-sapa ora kula ora jenengan sedaya enek si jejering menungsa tetep sami. Nggih, kerasan dosa kerasa ngawak leres, tapi aja mandek nang kono tok. Dume kerasa kaken dosa ora gelem metu omah, akhire ora gelem mulang. Ora gelem damel kebagusan, ora gelem ora purun kembes nang omah bae angrem. Akhirnya sing kudune bocah dididik terbengkelai, akhirnya ilmu ora ditularkan atau banyak kebaikan yang ditinggalkan gara-gara dekem nang ngomah. Kerasan dosa bagus, kerasa leput sae, tapi gini ku aja mandek nang kono, mulane diajarkan abu ulaga bini matika alayya. Dadi wong aja mung kelingan dosa tok, aja mung kelingan dosa tok, tapi juga ngeling-ngelingi nikmat rizki paringane saking Gusti. Ya nyong si kakek dosane luput tapi nyong juga ora kelalen mau esi bisa nikmati sholat maghrib, esi bisa menikmati sholat ngisa, esi bisa maca la ilaha illallah kui kuncine suwarga. Iya ya, esi bisa nyawang anak putu meripat sehat, awak sehat dan sebagainya. Iya ya, berarti abu ulaga binikmatika alayya. Nomor 6 taibun sabitun. Nomor 7 muttawariun anil haram, ngati-hati perkara barang haram. Salah satu tirakat adalah jaga dedaran barang haram, hati-hati. Sing nomor 8 mukminun yudawi mu'ala toharoh, jenengan kober jaga wudu monggo niki jalur disenengi Kanjeng Nabi digetingi karo iblis. Jalure salah satunya adalah ngelanggengaken wudu batal wudu maning, batal wudu maning. Lah sing dela-dela ngentut ngendrok yang kan kadang lah seorang kober lagi ngonjaga nih pas sholat TPK yang apa ya nggih, mulane monggo jenengan mampu dalam hal jaga wudu laksanakan. Wong nek duwe wudu niku malaikat ndongakaken, batal wudune malaikat liren, duwe wudu maning malaikat ndongaken malih. Niku nomor 8 wong sing langgengaken duwe wudu. Monggo milih jenengan. Nyong pedagang sing jujur. Nyong pemimpin ingkang berusaha ingkang adil. Nyong bisa sholat usahakan kan di berjamaah. Monggo sareng. Dan sudah punya bagian kita yang saged sing pundi monggo. Sing nomor 9 hamilul Quran yudawi muqiraatahu, wong sing jaga Quran dengan cara jagane nderes Quran. Monggo ibune nderes Quran ibu pinten jus? 4 jus. Jus melon, jus apel, jus jambu ya. Sing nomor 11 qaimul laili wan nasu niyam. Senapa wong sing diparingi kali Allah kelonggaran wektu ing wanci dalu kan nang sikambu anak adzan cacahe pindho. 1 jam 3, 2 jam 4:30. Para rawuh monggo kula aturi nglampahi salat tahajud. As-salatu khairum minan naum. Jam 3 ana wong adzan. Tanggal 3 ana wong adzan ki ngguke wong pada tahajud. Jam 4:30 ngguke wong pada sembayang subuh. Jam 7 adzan maning ngguke wong kerainan. Iki Allah, iki jam 4:30 ana wong adzan nggo gawe wong tahajud. Adzan 4:30 nggo gawe wong pada sembayang subuh. Nggih, ayo pada mangkat ngoten maksude. Niku diparingi kelonggaran waktu, ndilala diparingi waktu bisa tangi-tangi. Alhamdulillah si kampung niku tertib. Napa mali ni perubahan, tertibe pol-polan. Temenan. Jam 2:30 adzan langsung tangi mari kamar mandi nguyuh. Bareng nguyuh turu maning pada orang cewok pada ya Allah monggo eman-eman waktune 2:30 jam 3 taki kok ora gelem nyuwun teng Allah niku Masya Allah dongane mustajab, waktu yang menapa minal auqati syarifah, waktu yang mulia. Nggih monggo nyadong teng Allah. Ya Allah anake kula diparing anak sing soleh sing soleha alim alimah ngilmune manfaat maslahat barokah selamat dunya akhirat. Lendongan jam muluk-muluk dingin urung apa-apa jeruk. Ya Allah anake kula dadi bupati besok
Rung apa-apa jadi bupati. Pondasinya dulu ya Allah. Mugi panjenengan paring datang kula zuriyah lare-lare ingkang saleh salihah, alim alimah, ilmune manfaat maslahah, selamat dunya akhirat. Allahumma. Nomor 11. Sing nomor 11 mukminun nasihun. Jenengan aja bosen-bosen nasihati terutama lare-lare. Maghrib asih cekelan setan gepeng HP. Kudu diprak-oprak. Soalnya nek jenengan mendel mawon menang bae jenengan ketularan dosa. Biung wong tua membiarkan anaknya dalam jurang kebodohan. Maghrib wis cekelan petang deng deng. Dek maghrib. Ana wayahe hapean, ana wayahe salat, ana wayahe ngaji, ana wayahe sekolah, ana wayahe madang. Dadi sedus ana wayahe ben belajar disiplin. Niku wong tua wajib. Ngeten. Sing nomor 11. Nomor 12 mukminun rahimun, wong sing iman sing gede tresnane. Apa sih ki 2020? Kadang-kala kita nang HP gampang ngenyek wong, gampang ngina wong, gampang ngece wong, gampang menghujat wong. Kenapa? Jawabannya simpel Pak Lurah. Karena kita merasa yang kita hujat bukan keluarga kita. Persatu-atu jenengan lagi nyirami, nyerang pinggir gili nyirami wit pelem. Sirami. Dalane halus. Anak bocah motoran, ngeng, wis kenal pote bobokan. Ibunya lagi nyirami kepenak, sore-sore lagi nyirami, anak bocah motoran, ngeng, mentekan ngulun kana, nggih ora ketang mlebu selokan, ngeng. Ibunya kaget, jundal jimprak kaget, tiba siwure, tiba embere, ibunya kaget. Sewise kaget, otomatis keluar kata-kata mutiara. Ibu. Apa biasanya apa kata-kata mutiara nih, kata-kata hari ini apa kata-kata mutiara nih? Bocah anak setan malah nggak bangsane kayak gue. Bocah anak setan ngomongnya elek plus dongane elek. Bocah anak setan kurang ajar, muga-muga tiba. Lah tanggane mereki. Yuk mereka dong apa kayak bocah sembrana kurang ajar dongane apa miki muga-muga tiba kayak tuli ponakane reka ayo lah muga-muga selamat. Dongane di cancel pak, dongane dibatalna barang ngerti kayak ponak kane. Maksudnya kepriwe? Kita kadang kala semangat ngece, menghina, menghujat, ngelek-ngelek, ngala-ala. Kenapa? Karena kita merasa dia bukan bukan keluarga kita, dia bukan anak kita, dia bukan saudara kita. Akhirnya kita dongen gampang tang tung ditembiling apa sorong, walaupun dengan kata-kata, bullying lewat kalimat, bullying lewat omong. Tapi nggih kaya niku, faktanya seperti itu. Mulane mbiyen Mbah Kanjeng Nabi Ibrahim cara niku diangkat teng alam malaikat, alam malakut ali Allah diparingi pirsa wong-wong sing maksiat, wong sing maksiat. Priye Ibrahim tanggapanmu? Ya Allah, mripat kula mboten kuat karepmu. Mereka ndak ada syukur kali panjenengan. Terus bunuh saja mereka ya Allah, binasakan saja, rampungi mawon supaya modar kabeh. Gampangane kaya niku. Allah mboten pikir panjang. Apa karepe Ibrahim dituruti. Wes peristiwa kayak niku terjadi, let berapa tahun terjadilah yang terjadi nopo diparingi momongan Nabi Ismail tapi konti sembelih. Allah pun dengan mudah Ibrahim sembelihlah anakmu. Ternyata Ibrahim niku radi keberatan. Maksudnya ada perdebatan kecil. Ya Allah, napa estu niki jenengan perintah supaya kulo nyembelih anak kulo. Loh, kon tetap pikir panjang. Ya Allah, huwa samratu fuadi. Dia adalah buah hati saya. Dia adalah anak buah hati saya. Yang saya tunggu berapa tahun, pirang-pirang puluh tahun niki ya Allah. Napa enggane kula akan membunuh anak kula sing kula tunggu niki ya Allah. Allah pun dengan mudah bolak-balikan kalimat Ibrahim dalem ya Allah. Kelingan pora zaman ono wong nglakoni maksiat, Anda minta untuk membunuh mereka, untuk dibinasakan. Inggih, apakah saya pikir panjang untuk membunuh mereka? Gimboten langsung. Terus kenapa saya minta anak Anda untuk disembelih? Kon dadak pikir panjang. Beda ya Allah. Bedane apa? Bedane kan dia adalah anak saya ya Allah. Apa bedane? Sing cipta kae wong sing maksud ya aku sing gawe, anakmu ya aku sing gawe. Apa bedane? Wong sing maksud kae ya sing disuruh untuk dibunuh, aku sing nyitak. Awake aku sing gawe, organ tubuh aku yang bikin, nyawane aku sing damel, aku sing gawe. Anakmu pun begitu. Sing gawe jasate, nyawane aku sing gawe. Karena apa? Karena dia merasa Ismail adalah anaknya dan yang untuk dibunuh adalah orang lain. Sejak saat itu
Nabi Ibrahim kepada siapapun memandang dengan kacamata kasih sayang. Ibrahim Khalilur Rahman. Nih, ini Ibrahim alaihis salam. Mulane ibune aja gumun nek ana kiai ngerangkul preman, anak kiai ngerangkul preman. Kenapa? Al ulama yanzuruna ilal ummah bi ainir rahmah. Seorang ulama, orang yang berilmu dengan sanad keilmuannya, memandang siapapun dengan kacamata kasih sayang. Kenapa? Kiai niku kados bengkel. Cuma bedanya nek montir bengkel kendaraan, nek kiai bengkel bodolan wong. Sing ora apik tindakane dadi apik, sing urung apik dadi apik, sing wis apik ben tambah apik. Niku akhlak sih. Belajar akhlak agama niku kiai. Nggih, mulane wonten ulama sing ngurusi perkara sing kelas-kelas apa niku diskotik bangsane kaya mbiyen Gus Mik misalnya Mbah Hamim Jazuli niku bengkel. Dadi jemput bola, gampangane kaya niku jemput bola. Niku mulane Mbah hari ini monggo sarang-sarang kita duwe HP aja gampang ngelek-ngelek wong. Bayangkan apa? Dia adalah anak kita. Apa kita sih mampu untuk menghujat? Dia adalah orang tua kita, dia adalah keluarga kita. Apa kita sih gelem untuk menghakimi? Mukminun rahimun. Wong sing iman sing gede terus nane. Nomor 13, mukminun yanfa'unas. Wong sing kepriwe? Sing ana manfaate kepada sesama menungsa, sesama makhluk umume. Duwe omong karo omong sing apik, duwe suara-suara sing apik. Ngoten. Duwe tenaga karo tenaga, apa yang kita bisa. Sing nomor 14, mukminun katsirus sedekah. Mukminun katsirus sedekah. Wong sing akeh sedekah. Al yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Mentale masyarakat berubahan nggih, mental dono wewe. Allahumma. Sing terakhir nek 13 ora 14 ora bisa bae wis dosane angel bae. Sing penting nomor 14 terakhir berarti 15 niki adalah mukminun husnul khuluq. Kanjeng Nabi ditangleti oleh sahabat, "Madinu ya Rasulullah?" Agama niku napa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dawuh, "Ad-dinu husnul khuluq." Agama adalah akhlak sing apik, akhlak sing sae. Insyaallah barokah bi barokatil Maulidun Nabi menika lare-lare terutama wonten RW setunggal umumipun si kampu saestun derek lampahipun ora ketang dari 14 niki. Nderek sing pundi monggo. Syukur-syukur diborong kabeh. Allahumma dilala tadi pemimpin adil, dilala tadi pengusaha jujur, dilala pinter wudu, dilala jaga wudu, dilala apal Quran, deres Quran, dilala apik sae insyaallah. Tapi nek mboten 14 ya salah siji sing kudu napa husnul khuluq, akhlak ingkang sae. Nderek lampahe sifate akhlak Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah ya Rasulullah. Salamun alaika ya Rafi niwat jiratal lawi ya uhailal junti wal harami ya uhailal diwal karami kelawan konco dulur
lan tangga kang padha aja sia iku sunnahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kepyaring dunya iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan nista mula atine peteng lan nista kumantil ati lan pikiran ngrasuk ing badan kabeh jerovan mukjizat Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka dalan manjinge iman ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa taraji adfatay yaji raddal alami ya bisa Islam dugi si kampo niku gara-gara hijrah Nabi, hijrah sahabat ngantos mriki wali songo niku dugi para kiai, dugi para ulama, dugi para ustad, dugi mriki laula wiladatun nabi lam tujaddil hijrah. Nek mboten wonten lahiripun Kanjeng Nabi nggih mboten wonten nabi, nek mboten wonten Kanjeng Nabi mboten wonten hijrah Kanjeng Nabi. Lah nek mboten wonten hijrah Kanjeng Nabi mboten wonten perluasan keislaman sampai ke kampuh. Mulane bisa kita merasakan indahnya Islam, ilange kasta. Kasta niku napa? Strata sosial menungsa, Brahmana, napa malih? Kesatria, Waisya, Sudra. Dadi wong nek kastane kasta dagang, kowe ora kena dadi pejabat. Nek kastane pejabat ora kena bisa mulang. Nek kastane ngisor dewek, pertani dan sebagainya, ngisor maning tukang jaluk-jaluk, ora bisa munggah derajat. Dadi pedagang anak turunane niku jenenge kasta. Tapi barokah wonten Kanjeng Nabi, sistem niku hilang. Barokah napa? Anake tukang becak dadi wong pangkat. Anake wong ora duwe dadi wong agung. Niku bolak-balik rezeki niku Allah gampil sanget. Nggih nggih. Ya anaknya tukang rongsok bisa dadi wong agung, anaknya tukang rongsok bisa mangkat kaji. Niku tondo-tondo ayat-ayat keagungan nih Gusti Allah. Allahumma wonten ayat matluwah, wonten ayat ghairu matluwah. Ayat sing kena diwaca secara meripat nopo? Ayat Quran. Nomor loro ayat sing diwaca karo meripat bukan tulisan tapi kejadian semesta jagat lan menungsa. Iya ya, ana wong ora duwe dadi wong duwe, ana wong keke dadi kaya kae, ana wong melarat dadi wong sugih, ana wong sugih dadi tambah sugih, dadi melarat. Tungane elek banget yakin. Dadi
Sing mare sapa nyuruh marai kalimat kan wong melarat dadi sugih wong sugih dadi tambah sugih ngoten niku sing loman sing kepenak niku sedaya tanda-tanda kuasane Allah lha nggih barokah wonten Kanjeng Nabi wonten Islam wonten guyub rukun dadi kenal kabeh niki tidak ada sistem kasta, mboten wonten penindasan, mboten wonten wong wadon tipe nomor urip mboten. Niku zaman jahiliyah. Barokah wonten Kanjeng Nabi padang jagate. Salat kari salat, ngaji kari ngaji, bahkan dicekel di kunci swarga. Miftahul jannah la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Lah ya Indonesia dadi padang jagate dadi padang barokah kita beragama. Khususipun agama Islam ingkang dipun dawuhaken kali Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane wis kudu lan samestine kita bombong, kita senang, kita bersuka cita. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah. Kon seneng, kon bunga, kon bahagia ketika masyarakat sekampuh nampa rong perkara. Ki biasane masyarakat berubah nek seneng bombong nek nambah apa? BLT. Tunjangan nambah apa? Bantuan ndak. Monggo seneng ya patute seneng, tapi lebih seneng maning nek nambah rong perkara. Siji, fadlullah, ngilmune Allah. Lare khatam Quran, lare khatam ngaos. Ibune misale melu TK, taman kawak-kawak. Lho nggih, niku wonten kula kala wingi ngaji teng Lampung, niku wonten majelis taklim santri tuwek. Tuwek niku berarti tua. Cara niku kan karena panjenengane saking wetan dadi tuwek. Nggih, niku berarti cara kulone mriki ya santri tua-tua ya niku. Dadi ini pada belajar alif bata ya niku. Ini pada belajar iqra, fathah, kasra, dhamma, alif fathah, ya niku. Alif kasra, alif dhamma, i ya niku. Ini ada ini niku. Santri tuwek. Dan belajar iqra mboten isin. Siji nganti 6 jilite. Ngoten. Alif fathah, alif kasroh, alif dhamma, niku ba fathah, ba kasroh, bi dhamma, bu ba bi bu. Ini. Nggih. Ya Allah niku monggo mbak-mbak rampung ikra 6 jilid 6 selamatan gawe ingkung. Nggih niku saking senenge, saking bombonge fadlullah nambang ilmune Allah. Terus nomor loro rahmatullah. Ibnu Abbas menafsirkan rahmat Allah tangrika adalah lahiripun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kon bombong, kon seneng ditampakna senenge, diketona bombonge. Mboten sombong, mboten apa kita dalam acara niki. Ora jare panitia pengen keton mboten, tapi dalam arena apa? Tahaddus bi nikmah. Niku lho nikmate Allah diparingi rupane Nabi Agung Muhammad, mulane lahiripun supaya seneng, supaya bunga, diparingi keajaiban rupane ageng. Keistimewaan rupane ageng, sing nyafangati rupane ageng sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Donga niki badal har nggih. Badal niku mondok teng Mekah niku 22 tahun, tapi kondur teng Magelang niku tidak membawa budaya Arab, tapi membawa Islam. Boten membawa budaya Arab, tapi membawa Islam. Dongane Jawa. Allahumma kitra kitri. Niku tongane badal har lho Bu. Allahumma kitra kitri suki sapi suki pari, Allahumma kitra kitri suki bebek suki meri, Allahumma obat-obat bisa nyandang bisa ngliwet, Allahumma obat-obat muga-muga paringi slamet. Niku badal har malih nek malam surak 10 surak berarti Asyura niku damel slametan. Peyek kedele ireng, wonten kulupan, kangkung. Nek cara kula mastane ya tumpeng kuat. Tumpeng kuat niku nek surah 10 surat terutama Asyura niku dados mbah dahar niku kondur saking Mekah 22 tahun, kondur tidak membawa budaya Arab tapi membawa Islam, tapi secara ilmu Jawa. Dadi mboten ilang Jawane. Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat. Insya Allah. Engko sarang-sarang donga Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa anna abduka wa anna ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma kitra kitri suki sapi suki pari, Allahumma kitra kitri suki bebek suki meri, Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwet, Allahumma ubat-ubat si kampuh paringi selamat. Allahumma
selamat lan selamat rezekine, selamat gesange, selamat dunya lan akhirate, selamat sak leluhur lan dzurriyyah kula jenengan sami. Allahumma monggo katuran pranata hadicara ingkang kepareng mimpin doa niki kadage kepareng sama rawuh katuran ingkang acara selanjutnya wonten Mas borongan. Oh, borongan. Ngapunten Pak Kiai. Niki Pak Kiai mriki mawon. Nggih. Monggo. Kula dereng dados pemborong soalé. Monggo niku. Sinten? Mboten Pak Kiai mawon kula tabarukan ngala berkahipun Kiai. Nggih. Ingkang saking panitia, saking panitia. Kang barang mimpin doa keparengipun Mbah Yai Saibani. Ngaten. Oh ngaten, Mbah Yai Solihin. Katuran ngarsanipun Romo Kiai Solihin, waqtan wa makanan falyatafaddal kula sumanggaaken. Nggih, monggo. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala ala ashabi rasulillahi ajmain. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khotoyana kullaha wa dhunuba abaina wa dhunuba ummahatina wa dhunuba azwajina wa dhunuba auladina wa dhunuba ikhwanina wa dhunuba akhwatina wa dhunuba masyayikhina wa dhunuba jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amban. Allahumma rfa' lana wa lahumud darajat wa tu'if lana wa lahumul hasanat wa taqtilana min jami'il hajat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil fatih lima uhlika wal khatil lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa tahsuruna biha bi ibadika sholihin dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Ya hayyu ya qayyum ya fattahu ya alim alimna ma jahilna bi hikmatika waj'alna min ibadika sholihin waj'alna min ibadika sholihin waj'alna min ibadika sholihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keluarga besar musola dan mutal sedaya para para rawuh masyarakat lan jamaah matur nuwun nggih Bapak nggih. Badhe kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.